Guys, iki piye to iso ucul kabeh iki? Iya. Hah? Lah tak site rono. Banyune aja akeh iki lho, banyune aja akeh kok. Iku dingu ta. Kon dia iki. Bajune kakean bos, ana sing rene perahi. Lah dite lemah, Bos. Kan. Entah patah lho, ha he. Kok iso iki lho. Pinteng nang kene, kok kene. Ya mau ngambil bon kene, Pak. Pak, ngambil bon kene. Gak dimasak. Oh alah. Sopo sar beda ti? Wis kawan lho. Oh, bukan. Piye tega? Lunyu iki. Kok. Setengah. Wake. Ya, Iki, Bos. Ana sing albino ya? Duduk malek. Kuwi malek kuwi wetenge albino. Tenang blok karo patah kono, karo Kok iso iki lho. Lagi lah tiba-tiba kesini. Mau bikin film, Bos. Oh, film apa tuh? Film horor. Horor kowe ya, demite sampean. Enggak ana demite iki. Iki horor sing enggak ana demite. Lho. Piye to, Bu? Horor gak ada demite iki wong piye iki lho. Lu anak kan? Ya, siap-siap berarti jangan lupa ditunggu ya. Horor gak ada demite. Apa itu? Jadi arep gawe mbuh iki. Arep gawe film mbuh tapi. Masa wedi? Iki tra jelmaan iki. Jelmaan iki. Mas Barak ning ndi kok gak balik? Mas Barak. Barat Iya. balik tanggal 25. Iki tak vlog gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak oleh. Artis papan atas sih. Ngono ke lho dolan mega ke ngono ke lho. Ngono ke wis teko kono ke lho. Bengi. Kok Terima balik dulu ya. oke, siap-siap, hati-hati, Bos. Siap-siap. Pakde, balik Pakde. Sembare kae wis ning jeding. Ah, kita sepil ulo teh, gas. Sepil ulo sih. Sepil ulo. Sepil ulo teh. Kacarnya kok dingetin Kak. Wow, jadi ini adalah belut yang akan dimasak ya, Kak. Ini loh, set. Lah kok bolong-bolong ini apa, Kak? Kok grawu oh? Enggak. Lah apa? Dibedil wong. Setrum. Suluan. Wah, suluan. Ana berani sono. Kene. Jadi enggak dimasak golongan dukawan. Tutup apa? Itu blabak loh. Bak. Bak endi to? Bakku ya. Wes. Nah. Nengso. Lah ya banyune aja kakek ge. Iya. Jadi Mas sampai sebelah ya, Bu. Ayo Rana. Pak Di arep atus. Cek lokasi. Kalau syuting film horor. Horor tapi gak ada demite. Iki sing paling anu ya, sing paling serem jarene. Horor tapi gak ada demite. Lho, piye to iki? Kucing karo iki lho. Sangat-sangat autentik. Aku mau ngarepnya apa ya? Gak ana apa ngono paket. Buka. Ya ora roh, buka paket. Gak menawa nek paket. Paket lighting kuwi tak kon masang bapak jane. Nggo ning kamar, nggo lab. Kayak apa bulan, Bu? Roh Bu pancing Bu. Pancingku, Kak. Dilena. Mega. No kalau Bu. Kok iso iki lho. Piye Bu wis berhasil apa rong nek mu panen? Nah, balon ndi, Bang? Wis bar, tapi ngedose Dukung ah. resapan. Wong sing wis sesuk kuwi sing balik karek Sapa? cah nggo numpuk karo metu nang adari cik bung barangan dhewe. Dan kayak kucing laknat. Kayak ngono kae lho. Kucingmu ngono kae ora, Lur? Ronggon kok. Ronggon karo sing ndi? Tak kira sing kuwi maunen gede tok. Mau nang karo ngono. Karo sing anu waduk. Oh, tapi wis bar kabeh ngunduhi. Wis karek sesuk ngadari karo numpuk rasa. Sahanang kok. Oh, ala-ala ngedose tak kira langsung. Ngedose mi ya teka bakule engko biyen nek barengane apa ora ana. Lah bilane ra nek barengane ndak ora didos to. Dari ba. Oke. Ndok dari kok.
Jauh garing lah tapi kan iki musim udan iki kan ya ijo grimis-grimis ngono. Ya kuwi. Lah ya kuwi lan sing ndek iki kayak iku dilan sewengi wis ae. Tapi kono gak deres jare leher. Wong CH-ne kur 4,6 kok tak delok ndek isuk. Kene kan deres nek kono gak. Dek, sama Dek. Gak? Adine gak? Terus omah ya, Bu ya. Ya. Jadi ngerong dino, mutus telung dino kae. Lah ya dukawan kaya nyolot kaya gelem rene. Kono bar nganten Masang. alat, masang, Langsung celurut. Kare sing nunggu dhewe nae. Oh, sing kuwi dhewe neh. Lah Misbah nge melu isa Misbah. Masa? Jangan mulai cuman balik nah. Oh, cuman beli neh. Woi. Jadi gitu bah ceritanya kiki Mas Nopek karo Mas Fatah karo Mbok gak kenal setae Mas Iqbal, setae Mbok sepanyar ya. Mbok nyanyar sapa? Mbok jadi emang kesini ya makannya toh Bu. Mbok gak terus vlog e. Ya gak makan maksudnya aku. Iya. Kalau makan suwi to ndelok lokasi lah mau terus balik. Karena Iya, suwi terus tak survei kondangan, aku lokasi. pas bosen. Dalam. Di ta Mega Mang. Gak enek. Gak ana Mega. Sekalian aku bareng. Lah lo aku engke go konten plus ale bar kerja mul. Ki langsung tang ya langsung. Tenggok. Tenggok kene to, langsung nang weteng ki senep. Dalam, nang weteng senep ya ta, Bu. Padahal tak pani wakil lho ya isuk, Mang. Bar ngono tapi cing ngelu. Ki Mang wis bar tak ombeni sambian apa ngombe sambian ya ben gak tambah darah. Nek ngono ora to? Lumayan. Mbene paramek sakit kepala wis ya jauh nek mari berarti sakit kepala tapi nek Tapi karo wetenge gak penak, wetenge ini lambung iki koyo nunjem ngono lho. Tapi aku wis mangan ya ne. Apa ya iki penyakit apa ya iki para dulur-dulur iki? Umet aku ya ne. penyakit males. Males piye aku lu sregep wis e. Isuk wis teko lorenge aku budal kan jam 6. Belas kan olah sitok. Ngomong ngono. Enggak mesti ngeblak. Belas gangan anak wong arep wis mulai sapa ya mbuh lali. Tapi aku mulai rene akeh wong simpangan-simpangan. Di dalam. Tapi ya ora apa-apa wong Padang ya wani ning alas. Ngamuk ra langsung. Oke, Mas. Ora apa-apa wong ning kantor ya ora ngono wong. Wong aku mulai lek har lho teko kene, anggere dhuwur kene lagi. Lagi teko kono, Bos. Ki piye to, Bu? Bu. Kesel oh. Ben kesel umbar. Pak Dik iki wis ngonten pira, Bu? Wis pira ya? Agendane. Loro lah gak terus ya. Loro nek gak telu. Iya. Masa wis telu kontane? Masa konten wis telu kek. Bapak kok. Bapak kok ono. Wah, koplokan nih. Wah. Wah, tak ding. Ki ora disetting, Bro. Ojo. Cek, wah, tak ding tak. Tak ding deng. Gawayane ngene. Kok jenenge aku vlogging golene. Kaya Jawa kuwi lho. Bocah cilik kaya Jawa megangan gitu, Bu. Jare pancenge mbok delikno kok. Alhamdulillah. Gak bedhe gak iso delikno. Piye? Aku mau karo lekmat apa? Tipung kon tuku anu jepitan kuwi lho. Ning nggon gitar-gitar kan dianu petelat itu. Kuwi ana sing cepitan plek ngene. Iya, kon tuku ngene karo lekmat tapi urung ning caruban kok ora tau caruban. Nek caruban ora iso ya to. Yo ngene pas caruban. Iya. Ning Shopee. Aku ora di Shopee, Pak, ndine TikTok e. Nah, itu kan berarti langsung check out ning TikTok ae, Bos. Iya apa ora? Check out ning TikTok ora? Dong pola. Padi agendamu hari ini apa, Padi? Kok soal boror iki berkeplese apa piye? Terang aku. Gak gerek. Iya, tapi kan iki lu nyuntung ngembun-ngembun. Laborar Bos, jadi agenda Baginda pada hari ini. Pak. Pak, sini. Ngene lho. Nah, tak di, tak. Masa wis ngonten ping 3 ke, Bos? 10. Bez. Ngonten kok Bapak. terus nih piye? Tapi ya model tok lho. Kok horor, ki lho masalah horor iki kok. Piye, Bu? Menurutmu Bapak nek horor iki piye? Kira piye? Wis kulino. Apal. Wis kulino lho lho. Mbak
Apa ki Pak? Banyak sing DM aku Pak Iya. menanyakan apa ki jenenge Oh. Riko. Kan wis dijelasno to ndek ingin. Iya. Nah, tapi kan pas laptop Mas Anggun to ke. Lebih akeh sing jelas akeh sing DM aku Riko kemana ngono kuwi. Terus sementara gak Gak melok melok konten sih. Heeh. Kerja. Wah kerja bos. Nyopir. Nyop balik sing dhisik kae Gak ta. jiran rakit mesin mobil ngono. Iya Mas ning gone Wan. Mas. Dijak ngerakit mesin. Lah iya kan balik kerja dhisik kan dikrakit-krakit ngene to Pak. Iya. Iya, cara mekanik kok Mas e. Iya, wong melu mekanik nek bos. Jadi mumpung enek lowongan bumbu di aku apa nih? prai sik lek ndu, prai gak melok konten sik. Walah yo. Iya, jadi tidak ada konflik apa-apa, Bos. Nang rapi piye kok. Ora piye-piye. Nek Mas Bogeng kan wong kerja. Apa kan lighting. Lah Riko ki ya kerja. Jadi kak Ya nak prai iso. Ya, wong nek pra iso. Ya kan iki lagi awet to, Pak. Moga kayak Bogeng nak pas gak. Oh iya, betul. Jadi itu Bos penjelasannya. Tidak ada apa-apa. Wah, kasih DM aku, Pak, soalnya ning TikTok, ning IG ne teko ngono kuwi. Ya yes ngono jawabane, Bos. Dek inginane ke mancing ya, Bu, mancing. Mancing. Wonge mancing. Kuwi lho koyo lomba kuwi ana hadiah, Pak. Iya iya. Pirang kilo ngono to. Soale anake sapa sing Egi kae juara 1 lah 3 juta. Julai ya. Lomba-lomba. Canon pengen kuwi kabeh. Canonon ki pengen ngono kuwi, pirang kilo ngono lho menang oleh 3 juta, bayari kur pira ngono. Jadi kayak nyali tantangan ngono kuwi. Kan sak mobil to kan dek ngene. Lah iki ke wonge jere ngrakit mesin. Jadi gitu Bos penjelasannya. Jadi ben gak wong ki ben gak tuwakan terus ngono lho. Ning ndi. Jadi dia ki ning gone Mase. Mase Riko kan dia Mas, dia Mbak, terus dia Mas. Lah wi Mas wi sing dielokin dhisik apa ki jeneng kerja ning mekanik box, mekanik truk-truk gede-gede ngono kuwi lho. Diwangi balik rono meneh. Kaya Fuso ngono kuwi lho ya. Wong pinter mekanik. Mungkin lagi butuh tenaga soalnya bar bodo ya to, Bu. Pak Po mentek barang ya wis sembuh. Luar Jawa jadi sing handle Mas Riko, kadang Riko dijak gitu, Bos. Oke. Segitu aja vlogku hari ini kayak welote ucul kabeh ya. Sapa sing arep masak minggu? besok Oh, saya sopong to. Terus B pengen masak ranggut tapi dukawan sing beda tuh wong mana. Sing arep beteti. jangan masak Pak B Ranggun. Oh, sing arep masak pakai karo anggun. Di coba. Di, cepet. Nak ulah bos. Di cepet. Di to ga? Di to. Di to, ket ora. Di to. Di to ga? Pula mau aja ngono tak miring. Ngono. Di to. Ijo ya? Iya, sudah. Ijo ya. Lebih. Iya. Lebih pula mangan apa iki? Bayi tak kayak ngono. Ya iwak entek ga? Paling wae mana? Mana ya? Oke bos, saya tinggal karena bapak ning jero kono kuwi. Oke bos, terima kasih yang sudah menonton vlogku pada malam hari ini. Jadi apa sih jenenge penjelasan Riko ya bos ya. Jadi Riko tidak di rumah, sedang di rumahnya Mase. Rumah Mase dilali aku. Waduh kono lho, korban sik ruwono terus sama bojone. Jadi sekian vlogku hari ini. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe hanya di Kulak Junior. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.